Black, kenapa nang kene ulu-ulu Black? Aku lagi sedikit lagi. Lho, iki gini, lupakan yang melupakan, wong wedok ora cithok. Aku ora mikir wong wedok blas. Aku lagi sedih. Lho, mula cerita sedih mergo apa? Ngene lho, Celdit, aku mau lewat ngarep bocah koclok. Blewange nyangklong tas karo nggo beras sak-sak. Lho, kowe minggat ning ndi? Minggat cingirmu iki. Lho, lha ape ning ndi? Tak kira ape minggat. Aku mah takok tanggane, jare maure wonge ape mangkat rantau Jakarta. Alhamdulillah. Tegal kowe yo, Dit. Bocah koclok ra ning kamu kene wis aman Black. Pengongmu lho. Aku sedih ora mergo kuwi. Lah apa neh? Kuwi cangkem apa ambiar tak jantur. Aku sedih mergo pengen numpak bis. Terus 4 tahun ra tau numpak bis. Wah, koclok. Yo wis aku pe pulang. Pulang ning ndi? Pulang omah kono teh. Tak kira pulang ke Rahmatullah. Astagfirullah. Koclok. Kipe cara rene kok akeh wong do ngalamun. Kabeh do ambiar, kabeh do cidra, wis ndak masuk blas. Iki ne to, Put. Kok ambiar we? Sing tenggesno lho. Urip ki sing greget. Manfaatkan waktu sebaik mungkin. Ora kok mung ngene tok. Daripada ngalamun mending blower kono malah hasil. Mumpung urung ngrumati anake wong. Lah kowe nek wis di bojo duwe anak, uripmu cuma ngalamun tok, peran dicorek neng kakak. Iki lha apa, Dit? Ceramah itu. Lho, saiki tak takok, kowe gini rek ngalamun, mikir apa? Aku dipet mi pacarku mbegau kocokan. Aku dipet nih pacarku mbegau kocokan. Wah, wis gak masuk blas. Ilingo, Brambang luwih larang saka Lombok. Wong lanang luwih larang saka wong wedok. Yo Le, aku ngerti Le. Mangan lawuh bothok, wong wedok ora siji tok. Man lawuh bothok, masuk tok. Ya beginilah hidup, memberi semangat tanpa penyemangat. Los! Yo Le, matur suwun aku ora kocokane. Ya wis kono rek Bali, wedhuse pakani. Besok ki nyewu kowe. Kocluk. Sadar, los gak mikir. Dong nang ndi ki, Mas? Dengarin sepi men. Biasane dong linggih mare-mare HP miring. Wong. Sampai mandune ndi, Put? Ora arti aku pe makan wedhus mandu ndek. Ya ngapurane to, Put. Ya menungsa kalau puteros, ros. Ya sewajare saling maaf dan memaafkan. Ngeri tok. Ya wis tak balik sik. Wedhusku sak klireng. Hati-hati nek motor mandu ana wong kecelakaan. Walah, kecelakaan opo? Mau kecelakaan motor karo pesawat. Si, motor suami pesawat setabrakan piye?
Kali motor ning dalan, pesawat ning langit. Piye iso tabrakan ya? Yo tabrakane ning mimpi. Koclok. Jebule terima mimpi. Ya wis tak beli aku. Oke. Menros. Ya aku ning kene iki lulu dhewean. Wis ning kene sing karo aku, karo nganteni Black majere belerne wong kok. Pertemuan yang kau impikan kini jadi kenyataan. Yan, Ros. Yan, Selamat los. Ayo Ros. Selamat los. Sekku. Kuplo ngisor sithik. Alam. Nah wis ngumpul iki lho sing mari males dah. Ning Bali wis cetok. Black, kowe pening ndi? Ning Bali lah ning kene lapo. Rene lho linggih-linggih sik. Lapo Bali aku. Wis butel linggih sik kene. Yo. Tas Ros, wi jogo lote lho. Saya lagi urip lho. Yo. Wi ya Mas duwe ti. Seko. Asu, aku tangan urip. Sik. Jo, kono demet jo. Oke. Sik, dino. Oh iya. Wis nasib wong ora ndek HP. Sama ting. Kene. Sapura. Up. Pas. Lho, HP minggat ning ndi? Tak kira mah minggat. Bocah klut. Ceko. Bocah koclok ra ning kamu kene wis sampean Black. Pengongmu. Bocah klut. Aku diputuske pacarku mergo hal sepele. Aku diputuske pacarku mergo aku kocokan. Aku pun aku mergo diputuske pacarku. Aku bingung. Ya beginilah hidup tanpa penyemangat. Piye? Piye carane?